Bapak Ibu sampean tak aturi. Nang donya iki wong niku nek pancen karo Gusti Allah dimodel dadi wong sugih, senajan nakal ya tetep sugih. Lak wonten to nggih tiyang niku nakal, kelakuane elek tapi sugih. Temriki wonten mboten? Manggene RT pinten? Leh, wong niku nek di model melarat, mbok ibadahe kenceng, ya tetep melarat. Bapak Ibu aja rame-rame ya. Pancene sing rondok bakat nakal ki ya wong sugih-sugih kuwi. Sing senengane sapa night club kae, ajep-ajep, ajep-ajep, ajep-ajep. Gondoli purel bareng ngono kuwi. Kuwi wong sing sugih-sugih, soalnya sing melarat iki jane pengen tapi ra ndek modal. Lah sebalike sing kenceng-kenceng ibadahe niku kata-kata itu yang melarat. Soalnya kan ora patek duwe penggawean. Ngapunten. Cobi ten gondang manis kene ya. Sing sregep-sregep sholat jamaah ten masjid niko 5 waktu jamaah terus niko kata-kata itu yang sugih napa yang melarat? Ya wong melarat sing sregep sholat jamaah, wong sugih ra kober. Sibuk perkara penggawean, ngurusi perusahaan. Titeni to sampean titeni. Sing sregep-sregep sholat jamaah ten masjid niko ora wong melarat-melarat. Kata-katae. Terus sing sregep-sregep pengajian niku kula titeni ten pundi-pundi ya wong melarat-melarat. Ya Allah dikandani kok. Lah kula pun keliling ten pundi-pundi. Jarang tiang sugih gelem toko pengajian nek gak undangan VIP. Nah sing keplok-keplok ya melarat kabeh kuwi. Lah ngapunten nggih. Termasuk ten mriki. Lah iki sing ndoprok iki rata-rata ya wong sampean aja nesu. Sampeyan nek sugih ora ngira gelem kon lungguh ndoprokno kono ku ora ngira gelem. Mula aja kaget benjing ten akhirat kae sing mlebu swarga niku kathah-kathahe ya wong melarat. Seneng saiki. Ngapunten. Sing melarat aja cilik ati, sing sugih aja kok terus sombong. Wong melarat sugih niku mboten dadi tandane wong apik wong elek. Halo? Ya Allah. Sugih ora dadi tandane wong apik, melarat ora dadi tandane wong elek. Bu, diteruske mboten to niki? Pun panitiane sampun nggih nek bagi-bagi departemen perbadokan. Sugih melarat kuwi ora mergo ibadah, potongan cetakan kok pusat. Wong ki ana sing potongan sugih ana potongan melarat. Padha karo lemu kuru iki potongan. Jempol jentik, jempol ki potongane lemu. Ora mergo sejarahe apik ndekne lemu. Jentik potongan cilik kuru, ora mergo kualat. Potongan-potongan, wong nek potongan lemu, najan mangane sithik banget, ya lemu kaya kuwi kudu ngabang kuwi. Nek diet ya ora karuan wisan kok. Tapi potongan lemu ya ginuk-ginuk. Nganti bunder ora enek geret-geretane. Lah wong kuwi nek potongan kuru, mbok najan mangane akeh banget, ya tetep ora iso lemu kok. Paling isone mengatos ngono ae. Engko nek wis ditokke ya
gembuk meneh. Sugih melarat kuwi ya ora mergo kerja pengumuman. Jare sapa? Kalau ingin dapat duit banyak harus kerja keras. Nek ora gelem kerja keras ora iso entuk duit akeh. Salah. Nyatane ana wonge kerjane keras banget mulai isuk tekan bengi, entuke duit ya sithik 100.000. Ana wong kerjane ki ora keras, lungguh ngomong karo nyekeli mik sak jam ngono ae. Tambah ana sing ngene leh ngomong, ora gelem kerja ya ora mangan. Salah. Lha bocah cilik-cilik iki kerja apa? Ya mangan kabeh. Malah enek wong lara nemen wis ora iso ngopo-ngopo lho. Dadi kembang bayang gari ketip-ketip matane. Ya pinggir-pinggire akeh jajane, padahal ku ya ora kerja. Dikandani potongan kok. Wong ki nek potongan sugih, kerja nyantai, sugih. Nek potongan melarat mbok kerja polahe nganti riwi mondar mobat moncat mosak morak ngalor ngetan maju nibo golong jungkir wes potongan melarat ya tetep melarat. Jadi sama nek ibadah yo aja njaluk balesan donya. Pengumuman salat kuwi ra kenek dienggo nyaur utang. Salat sregep ben lunas utange. Lho umpama salat iki kenek nggo nyaur utang, wong gondang manis sregep-sregep kok Allahu Akbar lunas. Genah men. Balesane benjang ten akhirat. Paham nggih ngantos mriki? Wes pancen wonten Bu Bapak sebagian amal saking saene niku ten donya pun diparingi ambune. Ambune mawon dereng balesane. Balesane sing tenanan benjang ten akhirat. Ten donya niki diparingi ambune. Tapi ya wis seneng wis entuk ambune. Ana amal niku saking eleke ten donya niki wis diparingi ambune siksa, tapi dereng siksane tenanan. Siksane tenanan benjing ten akhirat. Diparingi ambune ten donya niki. Tapi ya wis krasa najan ambu. Kaya ngene lho contone. Zaman ki nitih sepeda motor, terus ngeliwati bakul sate, pas bakar sate kae dikebuti, bel jenengan lewat, nah kan wis entuk ambune, ya wis ngelek idu kok, sedep, niku entuk ambune, tapi jenengan kan dereng angsal rasane sate sing tenanan, paham? Astagfirullah, ranyaut paham? Meleh contoh duren niku ambune sedep. Nggih napa nggih? Kanggo wong sing doyan. Mumpung urung dibantah. Soalnya kan wonten wong sing ora doyan duren. Wonten apa mboten? Nah, niku ilat kere. Lho nek ilat sugih niku panganan sing model ngono-ngono ku doyan sing larang-larang. Duren iki panganan larang neng ora doyan gak yo ilat kere. Lho mungkin wonge duwite akeh tapi cetakane ilat itu tiba cetakan ilat kere. Duren ya ora doyan, tapi nek telo entek rong karung. Enten wonge saiki lungguhe metungkruk wonge. Anggur ora doyan, klengkeng ora doyan, senengane juwet. Ilat kere, sate ora doyan, senengane ndas gerih. Ya tunggale niku to Bu, kupinge ibu-ibu niku rak ana cetakan kuping sugih, ana cetakan kuping melarat. Kuping sugih ki nganggo anteng-anteng, nganggo giwang apa-apa cocok kok
nganggo perak cocok, nganggo perunggu apik, nganggo emas pantes, nganggo inten malah jos kayak nek mlaku ambek gedek-gedek ngene. Kuping sugih, lha nek kuping melarat nganggo perunggu abuh, nganggo perak bededek, nganggo emas ledeh, dinggone inten nyenyek. Jodone cubles sodo karo dicancang benang. Ana lho wong niku ditumpake mobil sing regane larang apik, suspensine enak kae. Di AC iki iso mabuk. Beliyeng. Lho ngono ku ditumpakno truk iso sehat ambek guyang-guyu. Kuwi balungan kere ya ngono kuwi. Ya, mungkin wongnya duwite akeh sugih tapi cetakane balung niku tiba cetakan balung melarat. Duren niku ambune sedep. Nah, sampean yo saged wisan ngombang ambu duren. Tapi lak nembe angsal ambune, dereng angsal rasane duren sing tenanan. Dadi umpama jenengan nembe siang poso awan-awan kae ngombang ambu duren. Batal napa mboten? Kok iso batal gile ya ora mek ngambut tok kuwi ayu oon. Ya mboten sayang. Wong ngambut tok kok batal iku lek jenengan dahar wis ngrasake duren sing tenanan. Nah pun niki nek dalam bahasa agama biasanya disebut rihul qabul. Dereng balesane tenanan tapi pun diparingi ambune, balesane tetep benjang ten akhirat. Contoh sapa wae janji iso mbungahke wong tuwa, mulyake wong tuwa, mesti uripe kepenak, anak turune apik-apik ngono akhlake. Mula ana wong kok mulyake wong tuwa, mbungahke wong tuwa, nyenengke wong tuwa, uripe mesti penak. Anak turune akhlake apik-apik. Lho, niki dereng balesan. Balesane mulyake wong tuwa, mbungahke wong tuwa niku benjing ten akhirat. Tapi ten donya pun diparingi ambune. Paham? Nah, wis. Sebalike sapa wae nyusahke wong tuwa, nglarakke wong tuwa, uripe lara, anak putune iku kelakuane elek-elek. Niki nggih dereng balesane sekan ambune. Balesane siksa nglarakke wong tuwa, nyusahke wong tuwa niku nggih benjang ten akhirat. Ngene iki ana sing batin. Lah aku duwe tangga karo wong tuane elek kae kok sugih. Kae nek bodo ya ora mara wong tuane nganti tekan saiki gara-gara warisan. Ya kok sugih? Bapak Ibu. Sampeyan pe bantah. Jerene kae nek elek karo wong tuwa uripe lara. Lah aku duwe tangga karo wong tuane elek kok sugih? Urip penak apa lara kuwi ukurane ora kok sugih apa melarat. Sampeyan anggap nek sugih uripe mesti penak, nek wong melarat uripe mesti lara. Salah. Akeh wong sugih donyane sak pirang-pirang uripe lara, ora barokah. Sugih mbok rumah tanggane bubrah kacau, ora tentrem, mbok anake nakal-nakal mbok piye wakeh. Matur suwun le, aku disentrong nganggo laser. Baleni le, incerno mripatku le. Lagi baleni meneh. Anake sapa kae pintere kae. Iki tak anteni le, aku madhep rono kok. Dan Pun kula baleni meleh. Ayo le. Urip kepenak, urip lara, kuwi ukurane mboten kok sugih melarat. Salah sampean. Dipikir nek uripe sugih mesti penak, nek melarat mesti lara. Mboten. Kathah lho tiyang sugih duwite akeh, donyane sak pirang-pirang ning uripe lara.
Katang lho tiyang sing ngapunten melarat sederhana tapi uripe kepenak. Iki nek ora dikei contoh ya ora paham soalnya wong kene iki ayu-ayu tapi ngeten. Iki contoh yang paling gampang ya. Ana wong sugih, donyane sak arat-arat duwite akeh ning gering-geringen. Ayo. Ya lara kuwi ora iso kepenak uripe. Mbok sugih kaya ngopo wong gering-geringen. Terus ana wong melarat ra patek ndek duit ning sehat. Cobi. Ngapunten sugih melarat salah. Dipikir nek uripe sugih mesti penak. Sugih kupingmu ki ra krungu apa piye? Wong son kaya ngene bantere kok. Ora enek pilihane kuwi. Rungokke to. Sampeyan milih pundi? Sugih lara-laranen karo melarat sehat. Pilih ndi? Sugih wong sakmene akeh kok budhek kabeh ya. Weh tak ulangi. Sampeyan milih sehat najan seh melarat. Nggih. Sampeyan ki sugih kaya ngopo nek lara-laranen duitmu ora kena nggo tuku kesehatan. Tapi walaupun sampean sementara jeh melarat tapi sehat, terus sampean mau kerja keras ikhtiar maksimal dibarengin dongo, ada harapan suatu ketika sampean berubah dari wong sugih. Nggih napa mboten? Mau kok rambut pilih. Ayo. Lek wong sugih tapi nek gering-geringin kae penake nondi? Mobilnya jejer-jejer 14 tapi ndekne stroke keple kabeh ya ora iso numpaki mobile to, sing numpaki mobile malah pembantune ndekne trimo disuruh nganggo gledekan didorong kursi roda iki lho mbek nekle-nekle ngono duwite miliaran tapi uripe no ruang ICU. Ayo gopo duit miliaran mangan ngombe wis ra iso trimo diimpus nguyuh ngising diselang. Lah uripe nang ruang ICU padahal kayak duwite miliaran. Isone meng Siapa ngomong persis? Matur suwun. Ya kepenak sampean gitu najan melarat sehat ya mangan semongko iso ngerokotin tek sak kulit-kulite. Mangan sate disisili sunduke ngono. Mulane sehatku penting, nggih. Nggih. Nduk, wong lho imane kuat nek ora sehat, ibadah ra iso sempurna. Salat ngadeg ora kuat, mergo ora sehat. Ramadan kae ora kuat poso, mergo ora sehat. Duwite akeh ra iso haji, ra iso umroh, mergo ora sehat. Mulane Kanjeng Nabi lek pesen isalul sihhata wal afiyah ba'dal iman. Sakwise duwe iman nyuwuna marang Gusti Allah diparingi sehat wal afiat. Ngono penting sehat niku. Ayo bapak-bapak sampean ki umpama duwe bojo ayu kemerusu cantik menarik keboy semluhai aduhai imut yahud bahenol menomenol semok kebeleno kemontok kementek kementek molek kinyis-kinyis mingis-mingis mentong-mentong moblong-moblong denok-denok debleng. Tapi bojomu lara-lara nggo apa Pak? Wong wedok dikeloni nang kumat mengine. Ngik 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 gek turune ngorok krok krok yang ngeloni bojo padha karo ngeloni traktor ngono lho. Sampeyan yo ngono Bu, sampeyan ki ndek bojo ganteng gede dhuwur gagah sehat kuning kulite sak untu-untune kae blengah-blengah gede dhuwur kae ning bojomu lara-laranen jejal wong lanang diobat abetke meneng wae mosok wis dioncat-ancit kok ora ono sing ngungkil-ungkil babar pisan bingung sampean ki urip apa mati wong iki. Kowe mikir sing ngungkil-ungkil ku ya. Anyel aku ngene iki. Wes anteng iki. Lah
Ngapunten kalau wau sing kula sebutke niku dereng balesane lho Bu. Nembe ambune. Meleh ya wong sing ahli sedekah. Niku ganjaran balesane nggih benjang ten akhirat. Tapi ten donya pun diparingi ambune. Napa? Uripe slamet. Wong niku nek ahli sedekah, wong niku nek lomo, seneng weweh, mesti slamet. Iku jaminan teko Gusti Allah, jaminan teko Kanjeng Nabi. Ten donya wis diparingi ambune. Tapi dereng balesane niku, balesane tetep benjang ten akhirat. Mulane lek ana wong kok lomo, seneng weweh, seneng bantu, seneng tulung, seneng sedekah, selamat. Omah arep kemalingan, selamat. Mergo tangga-tanggane melu njaga. Mbok ditinggal lunga ini. Ana wong asing kok kliter nglibet ae. Tangga-tanggane ora trima. Arep ngopo? Arep ngopo? Ana arep ngopo? Awas kuwi, omahe tanggoku ki wonge lomo ki, wonge apik kuwi. Ngono, selamat. Lah nek wong medhit, diancam kok karo tangga-tanggane. Ditenono. Ya ana maling arep mlebu malah disudono dalane kok. Mas, sampean arep nyolong ning kono. Mas, lewat nguri. Nek alatmu kurang, nunggonku ana linggis, Mas. Resik. Halo? Ya Allah. Pokoknya wong niku nek ahli sedekah, lomo, uripe slamet. Niki mboten kangge tiyang mukmin mawon. Senajan tiyang sing agamine mboten Islam, kok lomo, seneng sedekah. Le, ya diparingi slamet uripe ambek Gusti Allah. Wong kafir lho, wong kafir. Kok seneng weweh, lomo, ya selamat. Pancene karo Gusti Allah digawe ngono. Gusti Allah niku nggak ada sifat Ar-Rahman, cinta kasih sayang kawelasane Allah niku diparingke dateng sedaya makhluke. Ora peduli wong mukmin, wong kafir, wong munafik, wong musyrik, sedaya diparingi. Niku Ar-Rahman. Lah sing khusus kanggo wong mukmin niku Ar-Rahim. Aja kaget sampean wong kafir-kafir kae digawe sugih ngono kae, aja kaget sampean. Allah nggak ada sifat Ar-Rahman kok. Wong kafir kok lomo, ya selamat. Bahkan ora wong tok. Wit-witan, kok wit-witan, wit tenanan. Pohon nih lo pohon. Kae kapan lomo, awet kok selamat. Tapi lek pelit ora selamat. Ana wit niku sugih ning pelit. Wit telo. Wong kene lek ngarani apa ya? Pohong niku lho. Pohong nggih. Lah niku sugih ning medhit, donyane akeh dipendemno lemah. Kuwatir ketok wong. Saking pelite niku nganti awake diwangi cilik, njloret, njlantir. Ya mergo pelit, ora selamat nasibe, dibedoli wong, jabuti wong, jombat kabeh. Coba wit kok lomo kaya wit pelem. Sarungku ya cap pelem. Lah kae wite akeh kae gandul-gandul kae diketok-ketokke sapa arep njuku pengen gotheko, pengen moteso ngono. Gek pelem ku apian, diantem watu, dibandem watu, balese pelem. Selamat, mula ora ana wong babuti wit pelem ora ana. Mergo lomo. Lho, kewan yo ngono, kapan lomo yo selamat tok, nek ora lomo yo ora selamat. Pitik babon iki kapan sek metu ndoke. Selamat tok. Wong kene iki ra tau ngerti drone yo. Nang drone do ndangak dada-dada. Pokoke sing ndangak tak dongake tengkengen ra iso balik. Kowe gara-gara kuwi terus ora gatekke aku kok. Halo. Kae pitik babon kae kapan sih lomo. Jeh metu ndoke. Selamat tok. Arep disembelih. Wis meh digorok, dipetenteng lho wisan. Culke meneh wong konangan sing duwe. Le. Aja digorok kuwi, aja disembelih, kuwi sik metu ndoke. Jeh ngendhok kuwi, culke.
nek kepengin gorok kae le sing wis ora ngendhok ndep pipis nang ngisore wit gedang diuber dioyak-oyak nganti nyosop-nyosop. Gusti Allah yang ngono. Wong nang sek metu sedekah selamat awet. Nek pelit-pelit ngono ku sing didhisikke. Nggih. Ya Allah. Bu. Nah, mula ambune ten donya mawon pun ketinggal. Tiyang sing lomo niku lho langkung-langkung benjang wonten akhirat balesane sing tenanan. Gek niku sangu sing asli manfaate gede. Mergo sampean-sampean ki kabeh arep lunga. Dateng Nun Sewu, mriki kuburane pundi mriki? Arahe mawon. Oh mriko nggih. Nggih sedaya mawon kula suwun sabar soalé mrikone gentenan. Nggih, dene Pak Lurah pengen tindak rumiyin nggih monggo nderekaken. Warga kudu ngalah karo Pak Lurahe, ngoten nggih. Nggih. Menawi Pak Lurah kok ajrih mboten wantun kersane dikawal kalih Babinsa. Monggo diterke napa didampingi Pak Kapolsek nggih monggo. Lek wong arep lunga niku sing dipikirke napa? Sangu. Semakin jauh perjalanan semakin banyak bekal yang dibutuhkan. Lah sampean ki kok umpama lungane adoh ten Amerika mriko, duitmu sing rupiah ki kudu mbok dadekke dolar. Mergo kono sing payu dolar. Kowe nek lungane sampean ten Jepang, duitmu sing rupiah ki ya dadekke yen, wong kono sing payu yen. Nek lungamu ten ngene Mekah Madinah, muga-muga sedaya saged mriko. Tanganku nanti kok mbok amini. Ya muga-muga sedaya saged tindak Mekah Madinah, ziarah Mekah Madinah saged umroh. Lek kae rupiahmu kudu mbok dadekke real, ngono kono ki carane kruse nganggo real. Ngono lho Bu. Lah nek lungamu no kuburan, no alam kubur, duitmu sing rupiah kudu mbok dadekke jariyah. Soalnya nokono sing payu jariah, rupiahmu ini nang di rupake jariah, kena nggo sangu rono. Mula sebagian donyamu kuwi culke, aja mbok gegem wae, didekepi dhewe. Ana kok sing model ngono. Donya ming dikekep dhewe, didekemi dhewe. Ya Allah, colke. Kae lho kanggo proyek-proyek agama kae lho. Masjidmu pas direnovasi kae, donyamu colke rono. Kuwi sing kena dienggo sangu. Kae ana pembangunan madrasah kae, colke rono. Kuwi sing kena dienggo sangu. Terus kae gedung TPQ sing nggo ngaji anakmu kae, nek wayah udan do bocor kae. Wayah didandani colke rono, kuwi sing kena dienggo sangu. Terus no lingkunganmu ana bocah yatim kae butuh biaya nggo pendidikane, nggo sekolahe, nggo ngajine, nggo tuku sandangane. Lho culno rono kuwi donyamu. Kuwi sing kena dienggo sangu. Sebiarno to cara bibit pari gabah kae, sebiaran ndongane sawah. Ora nek entek tambah dadi sak pirang-pirang dadi akeh kae. Wong gabah sak gegem niku lho disebiar nang gone sawah iso dadi sak ton 2 ton. Lah iki donyamu ki sak gegem ki nek mbok sebiar kae ora kok entek tambah dadi akeh. Lah wong gabah kok disimpen wae kuwi yen ora bosok ya badhok tikus. Duit kok ming mbok simpen, mbok tabung, mbok simpen, mbok tabung, mbok simpen, mbok tabung. Kuwi yen ora bosok ya badhok. Mesti ngerusak dadi penyakit. Ibarat banyu kae, alirkan air karo terus dialirkan, mengalir, dia akan tetap jernih, bening, seger dan menyehatkan karena airnya mengalir. Air kok tidak mengalir, mesti dadi sumber penyakit. Dia enggak mengalir, dia mengecembong, menandok mesti dadi peceren nih, sumber kuman, virus, penyakit. Duitmu kalau mengalir
ke masjid, mengalir ke madrasah, mengalir ke pesantren, mengalir ke anak-anak yatim, mengalir ke proyek-proyek perjuangan agama. Duitmu tetap jernih, seger, sehat, bersih. Nah mbok nandokne ngecembong dadi penyakit, paham? Ini kene wong pelit yo bantah, ora usah gagas cangkeme kiai. Ya wis ngono kuwi omongane kiai kawit mbiyen. Jerene nek disedekahke kae tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh. Nyatane aku ndek duit 1 juta tak jariyahke nggo masjid 400, yo gari 600. Kiai ra iso matematika. Apa ana wong dilongi kok tambah akeh. Lha sampean ora ngerti segara kae. Segara kae saben dina dikuras iwake ribuan ton, ning segara ora tau kentekan iwak. Saya akeh kok iwake tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh. Lho, ngene iki ana sing bantah. Pancene iwake ora gelem kabeh kok. Nah kae nyatane sing dijukuk ora mung iwak gede-gede tok, nganti iwak cilik-cilik gatul teri cilik kae yo dijukuk. Gek kadang leh njukuk iwak kae ana sing melanggar hukum, melanggar undang-undang. Ora mung nganggo jaring. Nganggo dinamit diledakkan di laut ya. Dor ngono kuwi. Lho dinamit ya dor ngono kuwi masa ana dinamit tok crut ngono. Kuwi dinamite bojomu kuwi. Lho segara ora tahu kok kentekan iwak. Saya akeh, saya akeh, saya akeh. Lah saiki ngene ngapunten. Sampeyan kok rumangsa aku wis ngetokke dhuwit kok nyatane kok ora saya akeh kok tambah entek, berarti sampeyan urung iso dadi segara. Mungkin ya sik peceren. Dene wis iso dadi segara ya tenan. Wong-wong iki nek peliti senengane bantah. Mujire kiai kae nek sedekah dilongi duwite iku ora kok dadi cilik tambah gede. Endi-endi dilongi iki ya tambah cilik. Apa ya ana dilongi kok tambah gede? Ana, lha bocah sunat kuwi. Kuwi rak dilongi itu, asale ya cilik mengkeret. Disunati rak diketok dilongi del bar kuwi tambah gede. Ndelonteng koteng-koteng. Mula duitmu kuwi nek mbok ketok mbok sunat kuwi ora kok dadi puret mengkeret ora, tambah gede ndelonteng koteng-koteng. Halo? Halo? Mula ibu-ibu ngapunten jenengan nganggo cincin nganggo ali-ali kena monggo wong kuwi perhiasan monggo tapi aja kok driji 5 mbok nggoni kabeh berlebihan ngono kuwi cumplungen kono lho delek masjid kono lho delek madrasah kono lho kanggo bocah yatim wadon driji 5 dinggoni cincin kabeh ki wetengen apa ya ora pamer tujuane. Njak nyanyi Indonesia Raya, Indonesia tanah airku, tanah tumpah. Nganggo kalung monggo, perhiasan gulune wong wadon iki pancen ana plengkere ngono pantes, ning rasah gede-gede, rasah berlebihan nganti padha rantene kapal mbok kalungne gulumu. Sing arep mbok pamer iki ya sapa? Wong saiki kabeh ya wis do duwe. Ngene nek kalunge gedhe dipamer-pamerke, wis nganggo kudungi kalunge deleh njaba. Ora ana apa-apa ya ndingkluk wae ben gandul. Iris kuwi kok gulune sing diiris. Ya kalungmu sing gedhe kuwi diiris, nggo sedekah. Ngono lho Bu, rasa berlebihan. Gelang monggo pantese wong wadon iki nganggo gelang ning siji wae. Aja kok tangan loro ki wetengen mulai ugel-ugel sampai kelek kaya jaran kepang. Terus nek mlaku lembehane didiawak-dawakke krimping. Wong wedok ki nek kadung pamer ki iso wae carane. Wong salat ki bar rukuk itidal nek ngangkat tangan iki beda kok. Sami Allahu liman hamidah. Menawa pasar tuku jeruk ngono neh ngenyang ya. Bu, sekilo piro Bu grombyang? Sekilo Bu grombyang. Bakule nesu to dipameri Mas.
rumangsane ndekne tok sing duwe emas. Bakule to untune teko emas. Akhirnya nek jawab ya karo ngetokke untu 20.000. Siji wae gelang kuwi syukur sampean kok betah isin cukup nganggo gelang karet. Nah kuwi malah praktis to. Sak wayah-wayah rambutmu modal madul berantakan kae gari melorot wis nggo naleni rambutmu set praktis rambutmu. Sak wayah-wayah bojomu nesu ngamuk-ngamuk kae pelirit nggo jedet raine genah. Nyapun niki wau kula dibisiki Pak Lurah, dibisiki panitia soale. Nah, ayo njal sakniki. Buktekke lek jenengan pengen selamat donya akhirat, niki badhe wonten tim Departemen Pengemisan. Lho ki nggo mbuktekke kok sampean ki jumlahe wong sing arep selamat apa arep cilaka. Pokoknya sing tandane wong selamat iki nggawa duit nyemplungi. Tur dipilihke duit sing gede. Wong pelit wis mulai bantah. Wih lemu, lemu. 2.000 duit lungset pisan. Wong wino duit dompetmu ki ana sing 50.000 kok sing mbotokke 2.000. Lemune ngono kok sedekah ming 2.000. Kae godhong coklat kae 5.000 kae. Kalungmu semono gedene kok ming 5.000. Titenono pedhot kalungmu. Panitia monggo keliling nyulun tulung sing telaten. Pokoke nek urung nyemplungi aja ditinggal sik wonge. Ditunggoni nganti nyemplungi. Ayo monggo panitiane monggo. Terus konco-konco grup sholawat, ayo 1-2 lagu, kula tak istirahat sik. Nah, konco-konco sing sholawatan, ayo, monggo panitia, gendang ditindakke kewajibane, monggo, sarung kok dhisik. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Suwun, kula remen sanget ningali kadang sederek BSHT mriki kompak-kompak tepuk tangan untuk kadang sederek BSHT top keren. Bapak Ibu para jamaah, terus saniki urip ten donya niki digengken napa? Ternyata urip ten donya niki digengken dadi wong apik. Gusti Allah ndeleh menungso ten donya niki keadaane apik. Nah Gusti Allah ngersake benjang wancine menungso sowan wangsul ngersane Allah nggih keadaane apik. Mula tugas utama hidup di dunia ini dadi wong apik. Nah sampeyan urip iki diparingi pilihan. Sing penting dadi wong apik. Sampeyan diparingi pilihan. Angsal sampeyan urip kumpul wong akeh. Angsal sampeyan urip ijen dhewean ora kumpul wong. Sing penting dadi wong apik. Arep kumpul ijen dhewean ya monggo, arep urip kumpul wong akeh ya monggo. Pokoke dadi wong apik. Bapak Ibu, nek selamete urip ngoten kepenak urip ijen dhewean. Ora kokean dosa. Wong kumpul wong akeh niku nek mboten hati-hati padha karo numpuk-numpuk dosa. Dadi selamete urip supados mboten kokean dosa niku kepenak urip ijen dhewean. Rata-rata dosa niku sebab kumpul wong. Nggih napa nggih? Ya Allah ra semangat. Bu ayo ngaji meneh. Sampeyan kelangan 5.000 leh tenger-tenger kok ora rampung-rampung to, Bu. Wis dicemplungke ya wis. Kok jah dipikir wae 5.000 leh nyemplungi leh tenger-tenger kok ora rampung-rampung. Wis dicemplungke ya wis. Mangke ditempuhi karo Gusti Allah. Wis kula aturi melih rungokke. Kata-katae dosa niku mergo kumpul wong. Entuk dosane ngrasani ya mergo kumpul. Entuk dosane nyolong ya mergo kumpul.
entuk dosane tukaran ya mergo kumpul temriki napa wonten wong gelut kok dhewean ya kendo baute kuwi ya mergo kumpul wong ngono lho Bu. Mulane slamete urip supaya ora kokean dosa niku penak urip ijen dhewean wis. Rasah bojo, rasah anak, rasah sedulur, rasah kanca, rasah tangga dhewean nek meneng engko terus mati ngono. Nah uripno tengah ora-ora dadi ketua suku blekok. Niku nek slamete urip supaya ora kokean dosa. Ning Gusti Allah remen banget yen ana wong kok iso sabar urip kumpul wong akeh. Nanti Kanjeng Nabi le dawuh la an sabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanah. Awakmu iso sabar urip kumpul wong akeh sak jam wae. Kuwi ganjarane ngungkuli ibadahe wong sing urip ijen lawase 40 tahun. Sak jam lho, sabar urip kumpul wong akeh. Lah nek 2 jam ya 120 tahun, 3 jam. Ya 180 tahun. Lah nek 3 wulan akeh tahun. Lah jenengan lho uripe niku pun sepira suwene. Terus gumbul wong akeh. Jenengan kok iso sabar. Masya Allah, ganjarane panjenengan luar biasa. Yang ngono ku sing diarani umure panjenengan dadi umur barokah. Mergo kathah ganjarane. Umur barokah niku ora kok kudu umur sing dawa Bu. Ana wong umure dawa ya mung entuk dawane tok. Rubba umrin ittasa'at amaduhu wa qallat amdaduhu. Sak pirang-pirang wong sing umure dawa tapi kebagusane mung sithik, ganjarane mung sithik. Sak pirang-pirang wong sing umure pendek ning kebagusane kathah, ganjarane kathah. Umur niku kados sawah. Sawah niku ana sing amba ning hasile ora sepiro. Panenane sithik ora ndadi. Niku gambarane wong sing umure dawa ning ibadahe sithik, ganjarane sithik. Ana sawah niku ciut, mboten amba. Tapi panene ndadi hasile maksimal. Wonten tiyang niku umure pendek ning ibadahe kathah, ganjarane kathah. Umur niku kaya dompet. Dompet sing apik niku ora kudu dompet sing dawa pengumuman. Dompet sing apik niku dompet sing akeh duwike. Najan ndek ana kok dompet iku ndek tapi isine dhuwit kebek nganti mentek-mentek nang atos. Ndek neng atos. Ana dompet ki dawa 9 meter. Nanti nyampluki tangga-tanggane. Tapi ra ana duwite. Entuk dawane tok, dawa nang lemes modele. Saman seneng ndi Bu? Dawa lemes karo ndek atos ngono. Dawa atos. Ya kae cagak listrik kae dawa atos. Saman lek pengen umure barokah, saman kudu sabar urip kumpul wong akeh. Lah saiki sing dimaksud sabar urip kumpul wong akeh niku pripun? Ana sing salah paham. Rumangsane wong sabar ki wong meneng. Mbak, kok meneng to, Mbak? Sabar, Dik. Wong meneng iki urung mesti wong sabar. Kadang-kadang menengi mergo kaliren. Engkae napa jokan kae wonge? Ket mang rak meneng ya ora perkara sabar, kaliren. Sabar polah mangan ora kok meneng. Sing dimaksud sabar niku sabar ngapiki wong apik, sabar ngapiki wong elek. Sabar ngapiki anggota masyarakat sing apik, sabar ngapiki anggota masyarakat sing elek. Soalnya masyarakat iku wong akeh, lah wong akeh kuwi pirang-pirang, ana sing apik, ana sing banter to, ana sing apik, ana sing termasuk wong gondang manis ngene iki ana sing apik, ana sing umpama diitung tenanan wong gondang manis iki sing apik karo sing elek luwih akeh sing apik. Apik. No kene iki apik kabeh. Nek ora apik ya ora gelem budal ngaji kok. Lah jenengan iki ngadepi wong apik, ngadepi wong elek, sabar, diapiki terus. Rumuse ngene, wong apik
diapiki, wong elek diapiki. Insyaallah engko gak suwe wong apiki tambah akeh. Sing garai wong apik iki suwe tambahe, ra mundak-mundak. Gayane wong gondang maneh sih mek gelem ngapiki wong apik. Ora gelem ngapiki wong elek. Nek kono apik karo aku ya apik karo kono. Lah kono ora gelem apik karo aku dikoken apik karo kono. Enake. Wonten mboten sing ngoten niku? Enak lho kuwi wonge kacamatanan kuwi. Nah aku apik terus karo kono tapi kono ora gelem apik ambek aku. Aku dikokon apik terus. Kok nyimut. Wong kok nggo kalah-kalahan terus. Kuwi sing marake wong apik ora tambah-tambah. Ayo saiki prinsipe wong apik diapiki, wong elek diapiki. Nyaut, wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, kanca apik, kanca elek, sedulur apik, sedulur elek, bojo apik, bojo elek. Sapa ngomong diracuni? Diapiki. Engko dadi apik kabeh. Ngene lho, Bro. Wong apik kok diapiki? Yo. Bojo apik diapiki? Yo. Ben tambah apik. Bojo apik kuwi urung diapiki wae lho wis apik. Apa maneh diapiki? Tambah apik. Bojo elek diapiki? Yo, aja nganti dieleki. Bojo elek iki urung dieleki lho wis elek. Apa maneh dieleki? Kaya tambah ra nurokke wong. Sapa wae ayo diapiki. Ngoten nggih? Ya Allah. Sampeyan kok nek wis iso ngono, akhlake sampean iso kaya Kanjeng Nabi. Dadi nek ketemu wong apik niku seneng. Nek ketemu wong nakal niku mesake. Welas. Mboten gething, mboten benci, mung kabeh-kabeh diapiki. Paham apa ora to iki? Nek ketemu wong apik niku seneng. Lah nek ketemu wong elek, wong nakal, welas, mesake. Nek kula sampean niku mboten pareng Bu, gething kalih wong nakal. Mboten paring, jarene kae man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'mala. Sapa wonge kok wani nyacat ngelokke gething karo nakale wong bakal ketularan. Ora mati-mati nek durung nakal dhisik. Ana maling nyolongan, ya mbuh maling iki kok nyolongan. Lah sampean kok gething, sampean gak mati-mati nek urung dadi maling. Lah urung nganti dadi maling kok kedisikan mati. Awas anak putune sing bakal ngenteni dadi maling. Ora entuk gething karo wong nakal kuwi. Nggih, nek karo kenakalane gething, tapi nek karo wonge ora entuk gething. Wonge tetep wong. Lah nakale kuwi monggo nek saged didandani supaya dados sae. Tak baleni, tak baleni. Sampeyan entuk gething karo nakale, ning ora entuk gething karo wonge. Understand? Harus dibedakan. Nakale sebuah kenakalan, gething kita, tapi wonge tetep wong. Paham? Wes padha karo ngene iki lho, padha karo ngene iki. Aku takon dijawab, ibu-ibu ngapunten dijawab sayang sing banter. Jenengan nek karo duit gething napa seneng? Heeh. Jenengan nek karo telek seneng napa gething? Gething. Terus saiki jenengan diparingi duit 1 juta kalih bojone jenengan. Ning duwite ana teleke. Ngoten niku diguak teleke tok napa sak duwit-duwike? Ya diplirit kok. Duwit telek kok. Plirit teleke diguak, duwike diumbah. Gething karo teleke, tapi kan ora gething sak duwit-duwike. Paham? Ngono kuwi jenenge entuk gething karo nakale, tapi ra entuk gething sak wong-wonge. Wong angger gelem ngono ora ngira tukaran. Aja kok gelat-gelut rungokke pendekar-pendekar kuwi. Biasane sing lagi belajar sak jurus rong jurus iki lho. Apa-apa peletik. Yang kerucil-kerucil iki lho. Biasane bocil-bocil njaluk dhuwit nang ibuke ra dikeki, ibuke dijurus. Ki nek pendekar tenanan ora kudu tukaran. Delok manuk kae lho nek wis ngerti manuk, Bu. Kok manuke sapa?
Manuk ki nek mabure wis dhuwur kae. Dia sama sekali tidak menggerakkan sayapnya. Diem ya. Set. Ya ora ceblok. Manuk iki lho manuk. Sing duwe lar. Kayak nek wis dhuwur mabure dhuwur kae. Sama sekali sayapnya tidak dikepakkan. Tenang. Ngono. Tapi nek mabure sik ndek kae. Poleh. Wong belajar silat yo ngono, lek wis pendekar tenanan nih, tenang. Ora sithik-sithik jurus, sithik-sithik tawur, sithik-sithik tukaran, kroyokan pisan desa. Sithik-sithik tukaran, sithik-sithik tukaran. Kuwi ibarat cara manuk ngono mabure sik ndek kae, Bro. Pek. Lah nek wis tenanan nyuwantai. Anteng set keroyok wong 20 diterima geblak kabeh. Dekne ya katut geblak. Lho, mergo niku padha karo niku. Dadi nek nakale geting tapi wonge ra entuk geting. Paham? Nah, padha karo ngene Bu, sampeyan geting karo tumo. Kemeriyek nang gone sirah. Gatel ra karo-karoan. Monggo geting karo tumo kena. Ning aja kok perkara geting karo tumo tembus geting sak ndas-ndase. Yo timbangane ndas akeh tumone diketok ngono yo ganti semangka. Paham toh? Omahmu ndi engko tampiri tak critani dhewe wae. Maju kok ora entuk wis karepe ya sok kapan-kapan ngundang meneh. Lah wis saiki ngene, wong kuwi iso apik, iso elek teko atine. Mulane kadang sedulur SH niku pelajarane ora mek gerak jasad tok, termasuk olah batin, olah jiwa, olah rasa. Atine didandani. Itu prinsip dari pendiri. Jadi apik njaba jero. Mergo napa? Wong apik elek niku tergantung atine. Kapan atine apik gampang dadi wong apik. Kapan atine elek gampang dadi wong elek. Kapan atine apik, omongane apik, tumindake apik, pikirane apik. Kapan atine elek, omongane elek, tumindake elek, pikirane elek. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong niku kaya botol. Bahasa Inggrisnya the gendul. Kok iso protes? Basa Jawa niku. Botol kuwi kapan jero isine minyak wangi, sak waya-waya bocor. Ya enak ambune wong jero isi minyak wangi. Ning botol kok jero isine batang. Sak waya-waya bocor, ambune mesti ora enak. Sampeyan aja arep-arep batang ambune wangi. Wong niku nek atine apik, bocor lewat omongan, apik. Bocor lewat perbuatan, apik. Tapi nek atine elek, bocor lewat omongan ya dadi elek. Iki wis otomatis ki. Sampean kok wahing. Sing diwaca apa? Alhamdulillah. Mergo isine ati zikir. Tapi ora kabeh wong iki ngono. Kadang enek wong wahinge ora alhamdulillah. Tahu. Bakso. Kuwi mergo isine ati departemen perbadokan. Iki otomatis kok. Wah enak-enak melaku ya, moro-moro sikil kesandung jedet innalillahi. Ya Allah, astagfirullah. Mergo atine isine zikir. Jadi begitu melaku kok kesandung innalillahi, astagfirullah. Ya Allah. Tapi ora kabeh wong ngono. Kadang enek melaku nang kesandung sing metu malah kebun binatang. Kewan sikil papat metu kabeh. Sapa kok contoh-contoh barang kuwi? Ora usah dicontohke ya wis do paham kok. Otomatis niku gampang metu zikire, tumindake apik, ucapane apik nek kapan atine. Nek atine elek ki omongane yo elek, tumindake yo nopo. Wong atine apik ki ngelokne wong jane iso ning ora tegel. Ngarani wong ireng ndang ireng yo iso, aja dianggep ra iso. Ning arep ngonekke ra mentolo. Mbak aku ireng to, Mbak? Gak sapa sing ngomong. Samanku manis. Padahal ireng karo manis sih kelire ya padha wae. Tapi kan rasane beda.
Lah nek atine elek ngarani wong ireng kok ireng, kurang lega. Aku ireng to, Mbak? Ora ireng tok ya gosong. Ireng kok ngono. Pikirane yo ngono kok. Nek atine apik pikirane apik. Tanggane sampean kulone omahe kok sugih, Mbak? Nah, sugih wong nyambut gawene mempeng wiridane kenceng, ya sugih. Ngono. Lah nek atine elek, tanggamu kok sugih, Mbak? Sugih wong ora beres. Kapan nenek bocah loro ya kenekan kok kono kuwi. Ati kene apik bengi krungu tanggane jeding keracak. Lho wudu arep tahajud. Aku kok ora iso angger bengi tahajud kaya kuwi. Lah nek atine elek ya ora kok krungu tanggane bengi-bengi keracak. Keramas terus. Apa cah yah mene kok wis ping 3 nek keracak. Niki penting niki. Nih, wong niku ati niku nek wis apik, ngapunten ya. Ora kenek dielek-elek. Najan dielek-elek kaya apa, penompone tetep apik, kuwi wong apik. Lah nek wong elek dijak apik kaya apa angel. Sik ra cetha. Mbah ya, simbah niku nek karo wayah, simbah niku nek karo putu mesti apik. Najan simbah ki dielek-elek kaya ngapa ambek putu, ora bakal nesu. Dasare apik. Nggih to? Ana simbah putri esuk-esuk ki nyapu, duwe putu temek sik belajar ngomong kae. Lah simbahe dielek-elek. Mbah ya, ayo etek. Mbah ya, ayo etek. Ya mbah elek kaya kethek ngono. Mosok ki mbahe terus nesu putune ditapuk sapu lambene. Ya ora kok malah guyu kok. Gek putune digodang-godang. Putune pinter. Iya nak ya, mbah ya nak ya, mbah ayo etek. Lho dilokne oyok etek ya ora ya dadi tenan kok. Mek oyok. Ora gampang nesu. Niki penting iki kanggo pendekar-pendekar kuwi. Ora kok sithik nesu, senggol bacok, senggol jotos. Apa ngono kuwi? Hoi. Entuk-entukane apa nek ora benjut mlebu penjara. Nggih napa mboten? Kuwi tujuane ora nggo tukaran, Bro. Ngraketke seduluran, wong namine mawon persaudaraan. Ngoten lho sayang. Ana mbah lanang. Mbah iki le mbah kakung, gek duwe putu, jagoan iki putune lanang kok. Digendong sore-sore. Dijak mlaku sik oleh 2 langkah lho kok cur awas diuyui. Mosok ngene iki putune terus dibanting. Ora kok malah guyu, putune pinter, kok ngerti nek mbah kakung urung adus. Didusi ya nak ya diuyui lho dianggep didusi. Tapi ati nek wis kadung rusak, aja kok nganti dielek-elek. Ana wong mesem lho iso nesu tersinggung kok. Apa mesem pencap tak untir lambemu pisan. Padahal dijak mesem persahabatan nih lho. Iso malah nesu-nesu kok celemar-celemar lambemu untir ngono. Atine wis kadung bosok. Wong simpangan karo wong yang ngelirik iso nesu-nesu. Apa lirak-lirik culek matamu. Nantang apa piye? Padahal sing ngelirik asli wong kero. Wong kero ngelirik ra ngelirik ya ngene-ngene to. Lah terus lho iki piye maksude? Ayo mel aku. Engko tekan menggok-menggok kae tak ceblokne. Ngono lho niki pentinge sehingga nanti yang diterima baik di sisi Allah wong sing atine apik. Coba ayat Quran ini kok cetha to? Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari di mana anak, harta, kekayaan apapun gak ada manfaatnya, gak bisa menolong. Yang diterima baik di sisi Allah hanyalah orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang bersih, hati yang berkualitas. Nah, ngono kuwi sing kula maksudke. Nggih sampun. Ayo sik saiki aku tak bagi-bagi sarung cop. Ayo.
Ya sampean nak iki iki terus kene karo sapa ya? Iki gelem iki ibuke sampean. Sampean ya wis berdiri. Wis. Mas operator wonten mic Mas, nyuwun diparingi mic wireless Mas, setunggal Mas. Nggih. Nika paringke. Ayo le kene le munggah le sampean le. Oh ning isor kono enggak apa-apa le. Temriku mboten napa-napa, napa naik. Le ibuke ten ngandhap mawon ibuke. Oh di situ ya, di situ nggak apa-apa. Udah di situ. Nggih, pun. Madhep mrono. Ayo salam sih, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin nggih kula kalih riwah-riwi mundur-mandir ngapunten. Namanya siapa? Arjuna Bagus Pradana. Arjuna Bagus Pradana. Top. Kakakmu jenenge Werkudara ya? Mike didekatkan ke mulutnya sayang. Ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Bahasa Indonesia. Oh bahasa Indonesia ya udah. Arjuna datang ke sini sama siapa? Mbah. Sama Mbah. Lah ibunya di mana? Di rumah. Bapaknya? Ya di rumah. Makanya kamu disuruh berangkat sama Mbah. Bapakmu ada sesuatu sama ibumu di rumah. Kamu itu nggak tahu politiknya bapakmu. Rumahnya mana Arjuna? Bloro Karangpandan. Bloro Karangpandan. Kesini naik apa tadi Arjuna? Motor. Naik motor sama Mbah? Ya. Boncengan sama Mbah? Iya. Mbahnya kakung apa putri? Kakung Putri. Kakung putri, Arjuna dicepit di tengah-tengah. Iya. Sekolahnya kelas berapa Arjuna? Kelas 4. Oh kelas 4. Nanti pengen mondok nggak Arjuna? Pengen. Bener. Cita-citanya pengen jadi apa? Pemadam kebakaran. Bener iki bener pemadam kebakaran. Wis pokoknya nek ono kebakaran celokno Arjuna. Kenapa Arjuna kok pengen jadi pemadam kebakaran? Jadi sang pemberani. Oh jadi sang pemberani. Jadi misalnya ada rumah kebakaran, apa yang kamu lakukan? Ya disemprot air. Oh disemprot air. Terus nek golek air tekan ndi nek golek air? PDAM. PDAM wes Jun. Sekarang misalnya ya ada rumah kebakaran, terus belum ada air. Di dalam itu ada nenek-nenek yang sudah tua, dia nggak bisa keluar, dikepung api. Apa yang kamu lakukan? Diselamatkan. Carane, wong api berkobar-kobar. Kalau kamu masuk, kamu ikut terbakar. Ayo, berani nggak? Ya berani, diberaniin. Kamu siap mati bareng sama nenek tadi? Tidak siap mati. Top ini. Kamu mau tampil apa Jun? Mau tampil apa? Maksudnya? Lo kan biasanya nek dipanggil sama Abah itu kan ada anak yang pidato, ada yang kiroah. Kamu minta hadiah enggak nanti? Minta. Hadiah apa? Uang sama sarung. Berarti kamu sering nonton di TikTok toh ya? Sering. Sarungnya cap apa Jun? Cap mangga. Tapi harus tampil dulu. Ayo mau tampil apa? Pidato bisa? Tidak. Nyanyi? Bisa. Bisa. Coba nyanyi. Allahumma sholli wa sallim ala. Itu sholawatan kok nyanyi. Terus. Sayyidina. Gak usah sampai mendut-mendut ngono toh. Ayo coba. Biasa wae lah, ayo. Maulana Muhammadin. Terus. Atadama fi ilmillahi sholatan. Terus. Kamilatan indahu mingkut kiai. Jun, kalau di rumah kamu yang suka marah bapak apa ibu? Ibu. Kenapa kok marah ibu biasanya? Ya marah-marah.
Kenapa? Kamu dimarahin nek pas apa biasanya? Pas minta uang, Terus? lebih dari 6.000 marahin. Oh, minta uang lebih dari 5.000 dimarahin. Ya makanya kalau minta uang jangan banyak-banyak. Nek sekolah biasanya disangoni pinten? 5.000 Oh, kalau lebih dimarahin. dimarahin. Nek ngaji jam berapa Jun? Nek ngaji? Ngaji jam 2:30 berangkat. 2:30 pagi dini hari wi. 2:30 sore. Oh, 2:30 sore. Ngajinya di mana? Ngajine di musola. Oh, tak pikir di kuburan, Jun. Sudah sampai Al-Qur'an apa belum? Belum, lagi Qira 5. Oh, lagi Iqra 5. Ya enggak apa-apa, terus dilanjutkan. Nanti kalau memadamkan kebakaran enggak padam-padam, bacakan ayat Quran padam nanti. Masya Allah. Jun, Apa? kamu pengen jadi pendekar enggak? Enggak. Loh, kamu enggak seneng lihat pendekar-pendekar yang gagah-gagah? Enggak pengen belajar silat enggak kamu? Enggak. Loh, perlu kuwi pemadam kebakaran kok ora iso silat iki terus piye? Penting iso nyelamatke wong kok. Piye toh? Lah iya Jun, kalau belajar silat itu biar awaknya makin sehat, makin kuat. Ngono itu malah bisa nyelamatke wong. No. Enggak mau. Kamu nggak pengen jadi polisi? Enggak. Tentara? Enggak. Lurah? Enggak. Bupati? Enggak. Kiai? Enggak. Pemadam kebakaran? Iya. Berarti tenanan saya iki pengen jadi pemadam kebakaran. Engko dolan nonggonku kayak tak kei tahan api kowe. Heeh. Oke. Oh, tenan nanti nggawa kulkas kowe. Wes, paringi sarung. Arjuna iki, Masya Allah, bocah iki Masya Allah tenanan iki. Nah, apik kuwi Jun. Buka sih enek sarungnya tenan apa ora? Engko pas wadah tok. Makasih ya Pak Anza. Sama-sama Juna. Ayo kata-kata dulu. Ayo. Sarung cap mangga, manggane pangan, sarunge genutup manuk. Manuke sapa sing ditutupi Jun? Manukku dhewe. Lha kowe sunat apa urung sampean pun? Empun. Tenan. Empun. Kapan le sunat? Hari Minggu. Oh, nembe. Nggih. Sakit mboten? Mboten. Dadi apa ora le sunat? Jadi. Kok ngerti lek dadi? Tengere apa nek dadi? Bunder. Sing bunder apane? Ya manuke no. Lah asale piye? Ya asale dawa. Bunder. Wis mbok Jun sak karepmu Jun. Sak karepmu wis sak karepmu. Kowe nyuwun sangu apa ora? Wingi sunat entuk sangu pira? Sangu 500.000. Le sunat ten pundi? Ten pundi nggih? Karanganyar. Karanganyar, Pak Dokter sing nyunati. Nggih. Oh, kan entuk duit akeh to pas sunat kuwi sampean. Nggih. Iki saiki nyuwun sangu pira? Sing kathak mawon mboten sih. Genah men sing kathah mawon trimo nggo tutup. Manuk ngono tok kok njaluk kathah. Oh, sithik ae kok. 100 cukup ora? Mboten. Tabok. Ngono kok pengen menyelamatkan orang. Maksudnya nek menyelamatkan orang pemadam njaluk upah ngono berarti. Mboten menyelamatkan orang. Tenanan saiki yo. 50 cukup ora? Mboten. Ya wis 150 men adil. No. Oke. Tak paringi nggih. Makasih. Pinter belajar ya Jun ya. Oke. Kae paringno ibuke kae mike. Sing kono le Jun, yang sebelah sana. Nah. Hati-hati nggih. Heeh. Allah ya Karim. Ayo, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berdiri, Mbak. Ben cetok. Mau bengok-bengok banter kok. Namine sinten?
Nami kula Giarti, Pak. Giarti. Nggih. Masya Allah, mulai awalin jenengan aktif banget ngasih, semangat banget. Kok iso manggon ngarep dhewe? Kula wau griyane namung ngetan mriku. Griyane mengetan mriki. Nggih. Rombongan mriki wau. Niki sak RT. Mangkane kok iso seragam tukang rasan-rasan ngelumpukno kono. Melampah mawon berarti mriki. Nggih, Pak. Nah, pamit garwane mboten? Pamit. Garwane nderek rawuh mriki mboten? Nderek. Alhamdulillah, iki bener sae niku. Nggih. Sing dipangku niku putrane. Putrane. Pinten putrane? Kalih. Niku sing nomor pinten? Nomor kalih. Rencanane sik nambah mboten? Mboten. Pengen napa mboten nambah? Pun cekap, Pak. Pun cekap. Nggih. Nggih, pun. Lek enten pengajian sering dugi nggih? Insyaallah. Selawatan nggih sering dugi nggih? Insyaallah. Masya Allah, seneng aku semangat ngono. Harapannya nanti putrane kalih niku kepingine dididik, diantarkan menjadi orang sukses mesti. Zaman kepingin gak ada anak niku kira-kira sok sing dados napa? Dados anak sing soleh-solehah, Lah Pak. wis mesti niku. Nggih. Tapi di bidang napa ngoten cobi? Nek sing alit niki pengene tirose dados tentara, Pak. Oh, sing alit pengennya dados tentara. Nggih. Terus sing ageng? Nek sing agung kirangan dereng ngertos. Sekolahnya kelas pinten sing ageng? Kelas kali SMP. Oh, sampun kalih SMP. Nggih, Nggih. muga-muga sukses kabeh putra-putrine. Amin. Saged mulyake tiyang sepuh. Amin. Nggih, matur suwun. Nggih. Ya wis ngono tok. Ngono tok. Angsal napa niki, Pak? Apa nyuwun Lah nyuwun kenang-kenangan. nyuwun napa? Kenang-kenangan. Napa kenang-kenangane? Sarung. Oh, nggih, damel nutupi manuk neh. Nggih, mangke paringe bapake. Nggih. Tapi nganu riyen, selawatan riyen, napa nyanyi riyen, napa nembang riyen ngoten lho. Ayo Cobi. Ayo. Selawat mawon nggih, Pak. Nggih, aja mawon to selawatan kok mawon, selawatan. Nggih. Allahumma sholli wa sallim ala Heeh. Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmi la bi sholatan daimatan tiwaraji bil bilari. Karo kowe malah tiru Arjuna. Ya wis ora apa-apa, salah-salah sithik wong karepe ya apik. Nggih pun niku paringi sarung, pun paringi. Matur suwun, Pak Yai. Pangapunten sangat soalnya kula badhe pindah niki, pindahe lumayan tebih, jarake sak jam. Ayo kata-kata. Jumeneng riyen to, dereng-dereng kok lenggah. Ayo. Sarung cap mangga, sarungnya Abah Ansa. Sangune dereng. Mosok ngono tok. Astagfirullah. Lintune damel jajan, Mbak Ustad. Ya wis, pun niki. Wis. Ya iki paringno. Iki mbake. Wis. Torok-torok sithik ra apa-apa. Para rawuh ingkang sanget kula tresnani, kula hormati rahimakumullah. Bingah raosipun manah kawula saged pinanggihan kalih panjenengan sami dalam keadaan sehat. Niki sing rawuh sehat sedaya, buktine mboten wonten sing diangkut ambulan, mboten wonten sing diimpus, niku tandane sehat alhamdulillah. Tur sehate dijangkepi kanthi afiat. Mula biasa diistilahke sehat wal afiat. Sehat wal afiat niku sehat njaba njero, awake sehat, atine sehat. Mula SH niku singkatane mboten namung setia hati, tapi sehat hati. Jadi nek namung sehat tok kirang pepek. Mula kudu digandengi afiat. Sehat wal afiat itu artinya sehat yang digunakan untuk menjalankan taat, sehat yang tidak dipakai bermaksiat, niku sehat wal afiat. Sehat didamel nindake ibadah, sehat didamel ngaji, didamel sholat, didamel zikir, damel maca Quran, damel tulung,
niku namine sehat wal afiat. Soale wonten tiyang niku sehat ning boten afiat, awake sehat hobine maksiat, awake sehat tumindake jahat, niku sehat sing boten afiat. Malah sak ngertos kula kathah-kathahe tiang-tiang sing tumindak jahat nika nggih tiang-tiang sing awake sehat. Nggih napa nggih? Sing remen do maksiat kae akeh-akeh ya wong sing awake sehat. Cobi sing senengane nyolong, mendem nika kathah-kathahe tiang sing awake sakit napa sehat? Sehat tapi mboten afiat. Sing senengane tukaran nika kathah-kathahe tiyang sing awake sakit napa sehat? Sehat tapi mboten afiat. Wong wadon sing senengane ngomeli bojone niku akeh-akeh wong wadon sing awake sakit napa sehat? Sehat. Iki wonge teko aku ngerti. Wonge nganggo jilbab warna putih. Gek klambine ireng. Lah alhamdulillah kula sampeyan diparingi sehat mboten tumindak maksiat. Kula sampeyan diparingi awak sehat mboten didamel tumindak jahat. Sehat mau mendekat kepada Allah. Sehat gelem sholawatan, gelem zikir, gelem ngaji. Niki luar biasa. Lah nek wong sakit dia mau mendekat kepada Allah lumrah. Nembe sakit purun donga, purun nyebut, purun wiridan, purun zikir. Pantes wae wong pancen gering. Biasane nek pas waras kae ya ora tau zikir, ora tau nyebut, bareng lara langsung ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ceramah kok ora ono ngombene iki piye to yo. Ya Allah, ya Allah. Dipikir aku iki malaikat apa piye? Allah, panitia semene oke kok on kabeh. Ya Allah, ya Allah. Nek pas sehat kae ora tau zikir, bareng lara langsung mepet-mepet ten Gusti Allah. Astagfirullah, astagfirullah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Padahal nek pas waras kae senengane ngunek-ngunekke tanggane. Wonten apa mboten? Enten, pokoknya wonge rodok lemu. Nggih saiki lungguhe sembujung wonge. Wong lara purun nyaket dateng Gusti Allah lumrah. Sing paling parah ki wis lara mboten purun nyaket dateng Gusti Allah. Wis lara ora gelem donga, ora gelem zikir. Wis lara tumindake sih elek, omongane sih elek niku parah. Mula terus leh ndonga dhateng Allah, muga-muga kula panjenengan diparingi sehat wal afiat, saged ibadah kanthi istiqomah. Nah, terus sakniki ayo diparingi sehat wal afiat niki nggo tumindak sing sae. Nika lho angen-angen dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya darul amal la jazaa wal akhirah darul jazaa la amala. Donya iki panggonane amal, ora ana piwales. Lah akhirat
Kuwi panggonane piwales ora ana amal. Jadi Bapak Ibu para rawuh, donya niki panggonane amal. Nggih amal sae, nggih amal awon. Ten donya niki dereng wonten piwalese amal. Mergo donya mboten panggonane piwales. Amal sae kados napa? Ten donya niki nggih dereng nampa balesan ganjaran. Amal awon kaya napa? Ten donya niki nggih dereng nampa balesan siksa. Mergo balesane amal, mbuh amal sae, mbuh amal awon niku diparingke benjang ten akhirat. Balesane amal sae rupa ganjaran niku diparingke benjang ten akhirat, mboten ten donya niki. Balesane amal awon rupa siksa ya diparingke benjang ten akhirat, mboten ten donya niki. Sampeyan kok ketinggal meneng niku mirengke napa tenggengen nyawang aku? Oh, terpesona. Dados ngeten Bapak Ibu, adik-adik, nondonya iki ana wong api tak suwek-suwekke karo ngenteni ngombe. Kok ya ora teko-teko ngombene. Lha terus dipasangi meja kanggo apa iki? Nang donya iki ana wong apik tumindake, ahli taat, ahli ibadah, ahli zikir, nggih dereng mundhak napa-napa, biasa. Paham apa ora iki ya? Ten donya niki dereng diparingi balesan ganjaran napa-napa. Ana wong Karang Pandan ki apik tumindake. Nggih biasa dereng nampa balesan ganjaran napa-napa. Misale nggih ana wong niku sruwegep ibadahe. Saben awan poso. Saben bengi tahajud. Tahajud terus angger dalu. Wetangi cerekal Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Cerekal neh Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Ngono. Ngoten niku nggih mboten mundhak napa-napa gara-gara tahajud. Ora kok asale melarat mergo sregep tahajud langsung berubah dadi sugih gara-gara tahajud. Mboten. Senajan sregep salat dalu, sregep tahajud, nek asli melarat ya tetep melarat. Ganjarane tahajud kuwi ora diparingke saiki nang donya, mboten. Ning diparingke benjang ten akhirat. Paham? Nggih. Wis to Bu, mboten usah ngingeti sing nyuguhi ngombe. Wong ngombe telat kok. Terus maneh ana wong ki asale ireng ngono wonge, kaya aku wis kaya aku. Pancene ireng kok, tapi manis kok. Terus wonge nggih, masyaallah ayune. Terus wonge ya Allah matur suwun, Nduk. Nggih. Nggih, matur suwun. Oh lah kadung metu sakmono akeh. Nggih, matur suwun. Ya Allah.
Sampeyan buka warung ya mriki nggih. Insyaallah semanten kathah kadung medal. Nggih. Insyaallah. Nggih, matur suwun, matur suwun. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Diteruske nggih. Ana wong ki asale ireng kaya aku. Terus sregep khataman Quran. Seminggu khatam, seminggu khatam, seminggu khatam. Langsung berubah dadi putih kaya cah iki ya ora. Mbok najan sregep le khataman Quran nek asli ireng ya tetep ireng. Mergo ganjarane khataman Quran niku mboten diparingke ten donya niki. Diparingke benjang ten akhirat. Sampun, sampun matur suwun. Nggih. Terus mbok ra digatekke aku kok. Ana wong sregep le poso, terutama poso Senin Kemis. Saben dina Senin ndekne nyenen, saben dina Kemis ndekne asale irunge pesek gara-gara poso terus langsung dadi mancung ya ora. Mbok najan sregep le poso nek asli pesek ya tetep ganjarane poso niku diparingke benjing ten akhirat. Hoi. Ana wong sregep wiridan. Wis pokoke ten pundi-pundi gawanane tasbih. Dawa nglewer nanti puter terus ora leren-leren nek wiridan sulastri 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 wer sumiyati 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 wer sunarse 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 wer supia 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 pokoke rondo sakarang pandan metu kabeh. Ya Allah, ngoten niku ten donya niki nggih dereng mundhak napa-napa gara-gara wiridan dereng. Niku ganjarane diparingke benjang ten akhirat. Sebalike saiki ten donya niki ana wong kok nakal. Wis ora tau salat, Ramadan ya ora poso, karo tangga-tangga ya ora rukun, nang mendem ke hobine nggih dereng nampa siksa napa-napa ten donya gara-gara nakale niku. Wong siksane niku benjang diparingke dhateng akhirat. Ana wong senengane nyolong, tangane ya biasa, ora kok terus kiting ciker mboten. Ana wong nakal ngambung bojone tanggane. Ngono ku irunge ya ora gruwung. Ngono niku siksane benjing ten akhirat. Ana wong wedok ki senengane ngrasani terus hobine. Bendina le ngrasani wong ki entuk 22, 24. Iki wonge ya teka kok, pokoke wonge rada lemu. Ketoke kudunge coklat iki wonge. Ngono ku lambene ya ora abuh, ilate ya ora mlungker gara-gara ngrasani terus intil-intile jeplok ya ora. Niku siksane benjang ten akhirat. Sampai ana wong lanang nakal zina, ngono ku barenge ya ora puklek to kerino jero ya ora. Biasa kok, saya tetep apik kena dienggo meneh. Niku siksane diparingke benjang ten akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad.